aja suwit-suwit. Bocah-bocah aja suwit-suwit. Mengko lek diuber. Lho lho lho.
Kelawan kowe sing bangetan tresnani kadangku ingkang kinasih. Bombong lan seneng ing jroning atiku. Iya genderi kalenggahan kamus piniji. Mapan wonten dalemipun panjenengane Bapak Kamdi sekeluarga. Prajurit minangkani panyuwunanipun panjenenganipun Bapak Kamdi ngawontenaken dina Walimatul Khitan putu kang kinasih. Mula saka kuwi prajurit lumantar seni budaya agung wilis kang wis kondhang kawentar ing bumi Nuswantara. Kanca. Weh, piye cak piye? Sinuwun Prabu piye, Mestine wilayah seneng, Sinuwun Prabu mantap. Oh.
Oh, ya. Semangat Mas Bro. Slow lo. Yo. Masih bersama Agung Wiles. Yo. Oh. Lo. Ya. Yo. Semangat Mas Bro. Hey, go. Buka Siti. Yo. Buka Siti. Buka Siti. Slow. Oh ya. Lo. Bersama Ki Rambut Bledek, Mas Dian, Mas Lupi. So.
bro. Slow, low, low, low. Yo, yo. Yo, yo. Ho, ho, ho. Yeah. Hey, hey, ha, hey, ha, hey. Low. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Hey. Yeah. Low, low. Yo, yo, yo. Aduh dek Jubleke pipi. Oke. Iku langsung Asik-asik. Pipi silambe. Oke penonton biar lebih semarak. Tolong tepuk tangannya yang meriah adik-adik. Terima kasih matur nuwun. Temu konton son celokarane. Oh ye? Tapi aneh. Asik. Serta tuani noleh. When I missing you, mengriko. Tepuk tangan yang meriah. Ayu, kau pengen ketemu. Ati senang rasanya true. How are you today? Son sopo liwat HP rungu suarane. Ati senang rasane. Bleke pipi iku kang soneng ngeti. Oh ye? Pipi selambe nong moto yo ngawe-ngawe. Sejaya kamu kodon secelok arane. Tapi aneh serta tuani noleh. When I missing you, nyang riko lare ayu. Kau pengen ketemu, ati yang mesej sintru. Oh are you today? Contoh Bolivia damai, tunggu suarane. Ati senang rasane. Mas rambut bledek. Kae lho. Jangan goyang kayak mbake kayak mau guyu wae. Wis ora bayar guyu wae. Mas, kuwi lho. Lah aduh matur nuwun. Terima kasih. 100.000. Jaluk aneh. Jaluk aneh. Ayo jaluk neh. Diwehi neh iki lho. Rebutan cah. Rebutan. Ayo baris. When I missing you, yang riko Ora usah nangis, jaluk aneh. Hati yang meseng sintru. How are you today? Sona sopo liwat HP rungu suarane. Ati seneng rasane.
sapa liwatape rungu suarane ati seneng rasane rungu suarane ati seneng rasane rungu suarane ati seneng rasane kaya nyandu rasane awangi sono riko sing keneng maning kadang iso diatono kaya nyandu rasane janggo pengeling iki Kanggo kanca-kanca Jepe. Ayo goyang di tempat, bro. Ya rasa wase, ya rasa wase. Ono raiko kokoriko. Angger jaya sampe kadiki. Hei, malah itu, malah itu. Reneo. Koyo kopi sing nemu. Ayo. Jalan tengah. Rasa pahit mesti anane. Sing kebiayaan ganti. Aja itu. Ngakoni urip tanpa riko. Koyo nyandu rasane awak disunong riko sing keneng maning kadung ison diadono koyo nyandu rasane jangan pengeling iki kepingine kumpul biar riko ya selawase ya selawase naso Mas. Kena do. Ayo do. Antemen wis. Wong sekti Mahambara. Wong sekti Mandraguna. Ora kaya Kangto rambut bledek. Hei. Oh. Wong dikekne lha kuwi lho sampean lek kuplukan kuwi wis sekti tenan.
Yuk, yuk, yuk. Luar biasa. Waduh, waduh, waduh. Yuk, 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 yuk. Awas. Ditaleni sing kenceng. Awas, awas. Ditaleni sing kenceng. Banter no, Mbak, ayo. Ye. Awas. Aja suwit-suwit. Bocah-bocah aja suwit-suwit. Mengko lek diuber. Lo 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 lo. Katut. Wah, lah kok malah katut. Aduh. Aduh yang, aduh yang. Aduh, brutune loro. Brutune loro, brutune. Gocelan sing kenceng, gocelan. Hey, hey. Ao, ae, ao, ae. Yo. Edan. Luar biasa. Matur nuwun. Matur nuwun, sing kuwasa sing bales ya kan. Lemah teles Kang, lemah teles. Jaya. Jaya. Edian. Pecutane luar biasa pecutane.
Hebat. Wah. Masuk, masuk, masuk. Masuk, bro. Monggo, Bapak Ibu tuan rumah. Bilih ngersakaken mecut monggo mriki. Yo. Yeah. Radista. Oke, terima kasih. Waduh. Didelok teko mlakune manuke sik urung waras. Heeh. Monggo langsung yang mau mecut monggo. Yo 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 yo. Ho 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 ho. Ayo goyang dulu. Sindene antem ya. Ayo kalih goyang nggih, Bu. Bu. Digaekne gendeng ini malah ra goyang. Monggo Pak Pak Kamdi, monggo mriki. Gemyange ati. Masih. Yo mong Goyang dulu, riko Masih. gemyange ati. Hang ison ketiadi. Banterno Mas. Hang ison nasihi. Gemyange ati. Asik. Ayo banterno. Yo mengeriko Monggo Pak Kamdi, monggo. gemyange ati. Kang isot kediani. Ayo goyang Mbak Yo. Lah kok sing didulek manuke. Gemyang ring Sing didulek manuke lho Bu tapi mung siji riko pilihan. Bajane bajan gemyang ring donya. Gemyang Yo. sing ono jauh kaya riko. Lakon ditutup. Terima kasih. Goyang terus Mbak Jevis. Tapi
Monggo Bapak Ibu penonton. Kami persilakan masuk. Hei. Gembyong sing ono mangkaya riko. Yo. Arun ya demo riko sing ono dunya. Yeay. Langsung saja masuk ke arena. Yang mau ikut goyang sambil mecut. Reko ati temenan kulite yo gunting langsan alise nanggel sepisan Gawe lombok neng guri. Sing masak neng guri ibu-ibuke monggo. Kepengen mecut monggo mriki langsung. Waduh. Wah iya, ayo. Ayo. Awas. Monggo yang mau mecut. Yeay. Lulu. Waduh. Jarno sik bene ben tugel dhisik sikile. Sikile ben tugel dhisik. Sikile kuwi iki kaya buntute kadal, Mas yo tugel sik iso tukul meneh. Mas to. Rambut